ambabar budaya Jawa paparing setya ya sang budaya seni turangga manunggal ngopati jroning jiwa kanthi amendhet ira-iraan lumakuning sang pangeran Wangsa Karsa ya kang gadarbe gelar Simbah Kyai Cabe lapungenita sang pangeran Wangsa Karsa kang jumangkah lumaku ngupati jatining diri ya ngupati kabudayaning seni budaya Jawi ing samangkone sang pangeran Wangsa Karsa kang jumangkah lumaku cumanduk ing satunggaling papan ya sailining toya wening sangandhaping giri Merapi ana nggih kali putih kang aran satemah jumanduk ing alas jurang Ombo ya sang pangeran Wangsa Karsa manunggaling rasa manunggaling ati kang upati Nur cahyaning Gusti kang hakarya jagat satemah ing alas jurang Ombo sang pangeran Wangsa Karsa sumedi ngupati Nur cahyaning Gusti kang hakarya jagat saka ing daya kawibawang ya sang pangeran Wangsa Karsa satemah samalika jurang Ombo ya alas gedhi ing aliran kali putih dadya hanger bawa panas ing alas gung liwang-liwung kang den cemandui jim setan parayangan keporolan sanyata yen ora tuning jim kang rasa panas ing samangkone gawe using sang pangeran Wangsa Karsa ya Simbah Kyai Cabe anggone ngupati jati diri ambalan anggone gawe jungkeng gone sesuci ati sang pangeran Wangsa Karsa satemah cemloroting Surya saka ing ireng-ireng energi Merapi ya dewa kang hangeja antah senggana arane kang wujud kethek putih paring kapitulungan marang Simbah Kyai Cabe ya sang pangeran Wangsa Karsa cinupeting cinarita jin setan parayangan bisa den takhluke marang Begawan Anoman ya senggana arane
satemah dadya manunggal nyawiji ing jati diri ing papan jurang amba den bangun pemahan kanggo tininggalan anakan putune ya sang pangeran Wangsa Karsa sapadya balane satemah manunggaling rasa manunggaling budaya tinemu ing turangga manunggal ing wasana pungkasaning cinarita ing papan iki ya jurang amba ing samangkune den bangun pendopo agung bali kampung kanggo tinggalan para putra wayah ing samangkune cinupeting cinarita sang Wangsa Karsa ya pangeran kanthi anganake sesenengan sak lawase pitung bengi kanggo memuli papan alas jurang amba kang darbe kanggo pendopo bali kampung utawa bali dusun sanjaring para rawuh para pamirsa sesepuh bini sepuh kenya kepareng jurung pandonga lan idi pangestu lumampahing para warga kenya hambangun bale dusun bale kampung ing semangkih kanthi manggih kararjan widodo wilujeng kalis ing sambikala mekaten minangka ginambar cinaritaning turangga manunggal turangga manunggal turangga manunggal jaya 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 ing salawinya Dampian katebian jem setan parayangan kang darbe hangoyak sang pangeran Wangsa Karsa kang darbe hangmati jati diri weh ana manungsa gawe panas ing alas jurang amba hati-hati kowe
satemah bisa ngusir jin setan parangan dumadakan katebian ableduk apa-apa jim sekoro-koro kang gawe jungkeng marang pangeran Wangsa Karsa. Weh manungso sing hati-hati aku bakal mangan sira sing gawe panas ing alas jurang ombo kene. Walah iki to sing gawe panas jurang ombo. Woi, woi. Ois. Woi manungso hati-hati bakal tak kemah-kemah. Oh, wis. Aku bakal gawe angoyak apa sing dadi badanmu. Woi. Woi. Wah, bosan. Woi. Kampanono iki. Woi. Ois. Oh, weh, ora tamakno pusakamu. Bakal tak tambani dodo. Ora popo. Soko buri. Ora popo. Aku sing bau resok kene. Kok gawe unteran nang kene. Dadi panas. Sakalika sang pangeran Wangsa Karsa tumuli kanthi langrantu ilmu kang dadi sejatining ilmu Gusti kang hakarya jagat mantring nur cahya kadeleng saking ngerdi merapi lan ing samangkono katimbalan sang senggono ya kethek putih wujudane kang gawe kapitulungan marang sang pangeran Wangsa Karsa ya sang simbah Kyai Cabe prasasat tan ana wala-wali pangeran kula kang semen pangeran kula katinuju papan jurang ombo pangeran Titna tumitan kula turun ing Karjogodo pangeran.
Pangeran tangis panjang tapi nuju ngerti merapi satemahan usuk ing sanubari wonten menapa pangeran senggono ana jin sekara-kara kang gawe gugating lakuku muga bisa den singkirake den taklukake ya begawan Anoman pangeran kanthi hanjujunging pangarsa jenandika jin sekala-kala bakal kula tumpes kula taklukaken prasasat bisa dadi siji manunggaling rasa kelawan warga lan ugi panjenengan titah panjenengan pandonga panjenengan kawula suwun pangeran sing dadi gedhe jangkahmu takluke jin sekala-kala Pangeran Wangsa Karsa bisa manunggal marang jin sekala-kala lan ing samangkone papan jurang alas ombo bakal den bangun bale dusun ya dusun Cabe Kidul marang simbah Kiai Cabe paripurna genya ira-iran ronggo manunggal ya manunggaling rasa manunggaling ati satemah dadi para warga kang hangile marang Pangeran Wangsa Karsa ya simbah Kiai Cabe manunggaling rasa jin setan parayangan kang manunggal simbah Kiai Cabe ya sang Pangeran Wangsa Karsa
Simbah Kyai Cabe utawi Pangeran Wangsa Karsa kang den gambarake marang seni jadilan turangga manunggal sayekti manunggaling rasa manunggaling cipta manunggaling ati ya turangga manunggal. Lestario Turangga Manunggal ing Nus
sagunging pamiarsa makaten